Anak ganang dhewe, anak ganang dhewe. Anak gatul dhewe, anak gantal dhewe. Loro-loro. Lah aku kena ketheke munyuke. Lah aku kena beruke. Lah iya. Lah nyelok kethekno penak tek rene tek. Nah terus. Lah aku beruk. Mosok ruk. Kita anggap bibit kono. Nah, Lek nyandang kuwi lho aja kuwi lho. Cepat dodone Mas. sing kok candak ki lha apane kuwi? Lah pripun? Lah Kene dadak ndungkruk kok. Mbok sak keneke wae. Apa tak wenekke. ya ampun Mas tanganmu apik. Ndak kena ta? Kalian loh. Masalah pirang gram, Mbak? Setengah kon. Iki enggak. Kok digawe apa? Iki kok ditaleni sampeyan iki. Kegedean. Jangkrik. Coba. Apa? Kene ngono baku. Kamu ya bantu wis ngempet kok ya. Kowe iki ayu-ayu tanganmu mambul ngopet to. Kowe mbok tak kenek. Monggo. Monggo pundi? Wangsul. Masuk tong pundi lho. Pundi-pundi mriku. Kok pundi-pundi mriku ki aku apa kere no ya. Ngadeg Mas. Ngadeg Mas. Ngadeg. Nyuwun sewu macange empun. Nggih, ngomong yo kenane ngadeg kok. Sampun, Mas. Wis ngadeg to kuwi? Sampun. Astagfirullahaladzim. Ning disyukuri ya, Mas. Nggih, Pak. Kula syukuri alhamdulillah. Aja nyekel mik sik. Serampat kanggo Mas Uncek. Yuk, langsung dados. Wilujeng dalu Mas Uncek. Sugeng dalu macange Mbak Limbu. Ora lho, jenengan ki kok ya gawe jeneng kok soto jeneng Uncek niku. Nggih, maknane niku kan nggih dijumbuhke kalih wujute to, Pak. Waduh. Lah mosok wujute kados ngaten jenenge mento kan yo apik. Pantese ge anu Uncek niku to, Pak. Uncek ayo. Aku yo sok mbayangke lho. Biyayine cendhek kok Uncek apa ben-ben iki mek nguncek kaya ngono piye. Nggih boten. Lho mosok yo blas bertanggapan ndak ingin. Sing nengeri ngaten iki kan tiyang sepuh to. Mosok tiyang sepuh nggih. Bro, jabang bayi terus kita jenengke Uncek ngono mosok to. Kirangan nggih ngoten jane. KTP
KTP-ne Feli. Hah? Apa? Feli. Wah, kaya 11 lho. Bali. Iya. KTP-ne nggen kula niku Ngadiono. Oh, Ngadion. Panggilanipun Dion ngoten nggih. Oh, Mas Dion. Ngaten. Dion uncek ngoten nggih. Nggih Pak Min. Putra pinten, Mas? Kalih Pak. Iso gawe kan? Nggih kirangan. Lah kula ki hamba nggih gumun lho. Nah, gumune ning endi? Niku saking adile Gusti Allah. Nggih. Atase mung Mboten, modele. kula iki Atas ngaten pripun? sing tak gumuni siji. Napa? Saurarane dadi wong lanang iki arep tindak nyambut gawe kan mesti pamit karo ibu. Leres. Garwa. Leres. Terus ning tengah lawan, Dek apa Mi, aku arep nyambut gawe. Nah, untuk menunjukkan kasih sayang paling tidak jenengan aja keluar dari pintu kan harus menyayang batuke seorang Istri. Nah, Nah, terus piye? Batuk sing ndi sing mbok sayang? Nggih, yen mriko mboten ngepaske nggih sak biduke, Pak. Sak geduke sing sering kena apa kuwi? Nggih bathuk. Batuk sing pundi? Bathuk nonong. Jenengan niku takoke sing boten-boten lho. Tak tekoni sing jelas-jelas iki kabeh piyayi ubalan kalasan paham, tapi lek sing ngono ki kan ya jelas mikir ngono to, Mas. Nggih, nek kula ajeng cerita, coba. nek bab wonten niku kok ya iso duwe anak wonten niku to. Mesti wong niku ora percaya yen kula cerita-cerita wonten mesti mboten Kok jujur percaya. tinggal tanggapan nggih sing ndadekne anak iki tanggane. Nggih niku kirangan mboten mangertos. Nah, yen ajeng critake kan ra iso. Ya. Anu ngampil waranggonene jenengan setunggal. Lah iya sing mbok senengi sing pundi pun. Damel praktek mriki lho. Lah monggo sing pundi? Ah, mboten. Wes gak wani Pak kula mboten wantun. Lho kudu wani wong lanang iki kudu wani lho. Kudu wani wong lanang iki. Alah lah. Sampe tak ajari wong lanang aja ngantek wedi karo wedok kudu wani. Alah Lah, lah. Jenengane sok ngendikane yes so. Nah terus? Enten panggung enten nggih yes. Heeh. Alah enten dalem nggih sami mawon ya. Piye? Anggo diperoki ibu yo ingah ini. Wong lanang iki gagahe kaya ngopo? Heeh. Pangkate dhuwure kaya ngopo? Iya. Mesti kalah karo wong wedok, Pak. Sebabe kok kalah karo wong wedok sebabe cara teori ngono sebabe piye? Lah wong lanang ngomongan saged cap, wong wedok kuwi 1000 kecap lho. Ajeng pripun melih enten omah engko ora dikeki yo mesti muring-muring. Mula racake wong wedok ki lemu-lemu, wong lanang mesti kuru-kuru. Kuru. Angger sak kecap ono 1000 kecap. Lah nggih. Tenan, wong lanang iki tenan pancen bener Mas Dion, bener. Ucek wonten mawon to. Uncek. Nggih. Lah ya wis Mas uncek. Nah, wonten mawon ucek wonten mawon. Jadi coba nyawang sinden SG iki cara niki cara ya. Cara mek apa? contoh cara ning ndak temenan. Cara sing mbok senengi ngono iki cara sampeyan iki di luar nalar wis. Sampeyan sing paling seneng sing paling cantik cara seleramu sing endi? Wabeh. Lah. Sitok mung ngatasi kabeh. Lah wong ditakoki kok senenge endi yo? Seneng kabeh kok. Ora kenek ngono kuwi kudu salah siji. Selera iki mesti wong lanang mesti duwe antarane 8 kuwi wah iki seneng aku sing bathuke nonong, senengane sing mek guyang guyu, senengane sing ngemi lae. Nggih, ya sing guyang-guyu kula mboten seneng kula. Hah? Kok gek edan malah guyang-guyu. Kula sing tak senengi niku mung pinggir ki ambak niku le. Lah dalah Sing modele gudi ngoten niku. ora lho. Lek nun sewu lho ya. Nggih. Lek pilihanmu koyo ngono ngantek duwe bojo apa ndak kaya kodhok bangkong ngono kae. Mboten napa-napa, sementing kan golek aman to, Pak. Oh. Di bojo gede, aku cilik. Nek nggon panasan mesti ora mungkin kepanasan. Ngiyup ning isore. Ngiyup ning isore kiyupan. Weh. Nah, Lek kiyupan penak lek ngantek kuyuan. yo sadurunge nguyu tak sogok lho, Pak. Gila nih, jan ra cedhak nih. Pirane kok goleki mendila ngono lho. Nek bojo lemu ki wis bejo-bejane wong. Prakteke bisa anu gandengen. Ayo digandeng. Masa digandeng. Lho iya ora dibonceng mlaku bareng ngono. Lah niku napa katarak kok digandeng niku? Ya wis mlaku bareng lah, mlaku bareng. Sampe nek sampinge. Oh nggih.
Jepit. Mbak. Nggih, Mbak. Lo, Mbak. Atos-atos, Mbak. Waduh. Dan persis juragan nonton kiri Mbak. Aku ki wong lho, Mbak. Iki diangkat koyo arep ngawinke asu lho. Ngangkate jenengan niku lho, boyo biasa wae. Dikanthi ngono. Suwek ae. Pit, kowe lungguh. Linggo. Nah, Loh. wis dipangku njur dimiki. Ora gelem. Lemeku koyo ngono iki coba. Lah ya enten apa ngemiki bocah niki? Ayo coba, jajal. Masa arep dimiki to, Pak? Maye. Arep. Ya kene. Boyo, Pak. Nyapa? Basa jejer lho. Boyo dadi Alah, delok video ya. Kok nggonamu dadi telu ya? Apane? 1 2 3. Tumpar ya jane kaya. Kene lho dipangku kok ndak. Saya Mbak. Loh, di bojo ngeten iki seneng-senenge wong. Ya. Kaya adem anget. Pit, Nah, lungguhmu kok ndak penak to, Pit jajal Pit lungguh sing penak lungguh tet. Nah, Mas Ucet dipangku karo nembang wong loro. Nah. Bermesra-mesraan. oh ngaten. Maksudnya gandringan ngono lho, Mas. Gandrung. Oh iya. Gandrungan kok gandringan ya. Iya iya wis linggo kene linggo nak anak gantang iya. Dikutang Pit. Kok gandrung kok malah ngundang anak ya. Ya. Kita komene gandrung. Lah ya kan dikutang apa-apa. Kon lunggone pupune kok angel mlengar lungguh net ngono lho. Nah, hati-hati bokonge engko kena bathuk. Nah, Pit. Ya, anak ganang dhewe. Anak ganang dhewe. Pit. Anak gatul dhewe. Anak gantal dhewe. Lah wong lanang kok Boten kok terus cekake ngoten. ora apa-apa ngundang cah cilik ora apa-apa. Cah wedok eno-eno ewe ngono. Carane ya ontong-ontong iya. Oh, ontong. Kok cekone. Kurang jelas. Nah, gantal dhewe. Ngono. Mbak Minto iki ngajari rusak kok. Ora. Jajal apa mosok jenenge Canggehi? Ora enak ya pangan ngono kan mosok Canggehi. Oh, nggih. Canggih iki apa? Canggehi kacang atom. Kacang enek selimute putih to lho, Mas. Kacang atom. Oh, alah kuwi to. Iya. Ya padha. Piye aku ora iso lungguh. Alah. Selonjor Pit, selonjor. Lah kowe Selonjor. Nah, wis kono. Loh, ayo. Kowe sangel nek. aku yang kelingan deh Pak. Apa? Modelmu ngene iki lho Mbak. Piye? Kelingan tanggoku. Warep babaran swambate ngaruwara. Lah kok babaran ki? Wong arep babaran kae ya ngono kuwi lho ngene iki swambate. Urus dalah. Dadut dukune ngono ki. Usah mbok enek swambate. Urus dalah. Swambate ngaruwara wong arep babaran. Lanjur penake piye? Lenggah wis lenggah kene. Nah, ngene Pit. Dingklike sampean dingge Mas. Nah, jejer rene lho. Lingklek Rasa pangkon-pangkonan. Nah, wis ngono ben penak. Ini sama linggo. Aku linggo. Ala ketakit. Linggo. Takit iki kuwi lho, takit. Ketakit. Piye? Saiki jak nembang sing apik njajal suarane iki padha karo sing pasuryane piye deki dhuwur apa ndak njajal. Iki tok manis samane tak bayangne kok wedhe dhuwur ngono lho. Iya, bayangno. Aku soal gede ganteng kok. Heh? Aku soal gede ganteng ben. Urung gede to. Urung gede. Oh, nek masa pertumbuhan mik sik, mik. Lah masa pertumbuhan jarene. Wah, Lah kok. Lah iki apa kuwi ngempet apa kuwi? Ngempet apa kuwi? ora ngempet apa-apa. Aku gur kene arep montoran iki lho. Eh, Kok ngopo enak?
Anu matur nuwun Mas, matur nuwun. Ngrasane kok bantere ram. Sing ngendang kuwi lho. Jare apa? Kaya nanggak munyuk. Kowe prak lara-lara. Nek aku genah ketheke munyuke. Lah aku genah beruke. Lah iya. Lah nyelok kethekno penak tek rene tek. Nah, terus. Lah aku beruk. Masuk ruk. Ya ber ngono. Mak ber yo kabur. Ayo ndang. Wis gandrungan Mas Unjak Mbak Pipit ibarate kuwi kesayanganmu utawa yangmu cara cala. Aku ki bayangno luwang sing wayu ngono lho. Iya ya. Iso. Memanismu. Sik. Oh ya iso ora apik lho. Loh lah nggih sae lho, Pak. Iki yo wong itu, Pak. Iya, sapa sing ngarani kirek? Wong. Wong jeneng wong ya iso nyuwara lho. Iya. Yen kirek. Memanismu kanggo jiwa. Kaya bocah mondong glugu. Wah, iki presiden sing paling sombong dhewe ya iki. Aku Kok napa? Wentol iki kayak dhuwur. Lah iki lengene. Lengen to? Tak kira kentol iki mau. Kentol ngesor. Ya nek. Agawe rujite gale Kang Mas Uncak. kepiye dia Apa leres mekaten Kang Mas? Triasa. Ada apa Ada panjenengan? apa Pit? Letak diukuri Pit. Kula niku triase. tenang Manis to Kang Mas. tenang Diukuri Pit. dia Dijepi bakangmu Pit. Napa leres mekaten? Apa leres to Kang Mas? Lho nang ndi ki Mang? aku nang burimu matane Iki Mang ora ketok. gua aja madhep rono lah Lah apa? aku nang burine malah kaya kebung ledong lho malah boyo madhep rene Iya. Ana burine. Iya. Lah. Wes aku tak lungguh bae ya. Roro apa kang sinadya diajeng Injih Kang Mas. janggutmu aku arep gawe ra tekan lah kowe nyedaki Mas samar kowe kena intuk-intuk iki Ora apa-apa. Ora apa-apa. Golek vitamin iki ya contohnya jawil pipi ning kena induk-induk kan malah lega. alah mboten Nyapa? kadasen malah cilaka Lah kok kadasen padake apa nyambek? enggak bayi wis kaya aku ngekepi wit rembesi ya Omong ya omong aja nyembur. Cilik nyembur sarai klomok. aku lho to Nyembur lah. Ayo. upama mundut ta Lah kok mundur? Romi. aku udah malah wedi dhewe to Pak aku Lah ngopo? Iya toh. lho kowe arep nyatek-nyatek ngono lho Samane gandrung aku ngono lho Mas. iya lho kowe nang-ngene aku wedi aku Gendongan Pit. agresi siram lho Pekeh dipekeh. mama Loh, gendong arep? mboten Lah digendong Mbak Sulis gendong arep? malah mboten sak gendongan Pak ora tau gendong kok jiglok malah gagar otak Allah Ngentengne ya. ngenteke kepiye Ngenteni. lah kon nganti jiglok ora ya gagar otak ngene Kalah kadang junjung kowe kaya kresek ya le. enek Mas ora ketok cilik ya enek uteke kok kita les sia-sia tertentu tak
batu ruti ibarat wong numpak perahu. Dadi wong gandrung iki ya ora ketang piye kudu nyawang bathuk. Ki mau tek Pak Pentahe gur botak bathuk ae kok. Anu lho kene ra ndek bathuk rai tok lho kok. Masa Rai tok bathuke reneng kok. tenane Hei, roto ya. Oh, rai lok deh. ya mancik kursi wah yang Ganti suaramu, Pit. lo mampa tanpa welas Suara kakung. Neng madyane Wah, elok. jolo nidi bagus ya Nah, tur suara kakung putri. tembah iki ngapa sing apik ora aku rono mau ki sok penak e nah yo bareng ya tembah loh iya loh dadi kebas ngono to suaraku sing apik oh cedak sepiratif iya terus sing penak piye sing penak penak ngene penak aku kan bareng ya barang heeh udah wis yo diambalne Hah? kok diambalne oh iya wis temakun sing agen jone paku Wah, elok banget suaranya. mudun apa ndak wis nek kene ae penak ngene Bataske tembang apa Mas Uncek? ya cocok karo kahanane to Mak Heeh. aku gandengku karo wong gedhe Ya. gubuk asmara Wah. iki modele kan kaya gubuk pisan Nah, iya, heeh. bayo keringetmu mesakne ora nek tisu to iki Nah, dilatih. kok mbok rapi to urung kok milih ya Nah, aku ora kemati piye to kok lek gemar disayang. ya malah kok lek mau gemar sayang dina apa gua neng ndi hah Ala mbok gua ora neng tak buat tak kantongi kok Nah, yen liwat aku kelingan gua panas marah
Jan luar biasa. Senajan to bodine ombutur gede. Terus Ki ngapa? semangat. Kita kok biasa di luar. Kok biasa di luar pripun? Di luar biasa iki. Oke, semangat deh. Ah, iya. Bisa jaran apa ora? Aku ora. Aku jeblok. Iso jaran ora. Belum ki apa? Belum kan anak jaran. Oh, Anak jarang jenenge, Belum. anak sapi jenenge, Pedet. anak kebo jenenge, Gudeg. anak cecak jenenge, Apa? Sawiyah. Sawiya. saiki tak tekoni. Anak-anak mentok. Minti. Minti. Anak bebek meri. Nah, Nah. anak kucing, Anak kucing cemeng. cemeng. Anak wedhus, Cempe. tempe. Anak ketek. Hah? Mbok, apa? Anak ketek. Awakmu. Kowe. Lah kowe no. Anak ketek. Lah Kowe. aku babone. Anak ketek kowe. Nyapa aku? Lu kowe kuwi. Loh, iya toh. Anak ketek kowe. Lah ngilu. Lho. Kedai. Anak Kedai iki lho. jenenge iki kowe. Lho lah iya, kowe. Iki lho. Kok balik nang aku. Ya, garap samboya Mbak Bibit. Nggih. Aku apa kowe? Hah? Aku apa kowe? Lah ya battle wong loro. Sing nembang memberi. Yo. Ya. Cawatan sajrone Cawet ki apa cawet ki? napa? Gua mau ngomong apa? Caketan. Sing muni cawetan ki sapa? Sopo semune cawetan? Cawetan. Jenengan ngono. Aku ngelekke catetan aja cawetan. Lah nggih, Lah ya, nyatet ra go ngono ki terus piye? Oke, tan. S. Senes kok. Senes es. Napa? Areng. Ya. Catetan sajrone Nggih, ambakno Mas Uncek ki piyayine cilik ning Sragen Karanganyar kuwi sering dadi MC campur sari. Nggih mboten mesti to, Pak. Hah? Mboten mesti. Iki diomongke ben ketok laris. Alah lah mboten sak diomongke pun do ngerti. Lah iya sesasi muput awan bengi ya tau braya. Sombong. Ya, wong lanang kudu sombong. Nggih. Engkres ki penting. Dadi elek melarat pikir keri. Pikir kari wong lanang. Penting sombong sik. Iya, wis. Nggih. Saiki ana pundutan diwaca ya Mas Uncek. Monggo. Kang dalu Pak Dalang Minto Darsono kula nyuwun gending selintutan kalian gemes. Matur sembah nuwun saking kula rombongan saking Darungan Templek Pak Suroto Kancil. Kita nimbali awake ditipapanake papan kang jembar ora ing Templek Darungan. Terus ingkang nomor kalih menika pundutan saking panjenenganipun Mas Agus Kubrit Tiripidul Timur Makam ngersaki Grigis gadis manis Kalimantan kalian Negara Angin. Menika kuwi kula aturaken dhateng Mbah Lurah Tirulor, Mbah Kasrin, sak rombongan kepengin mirsani pagelaran, pengin mirsani bintang tamu Mas Uncek Diono. Malah ge boten mau pengen ro presiden. Wong lanang nyelekut juga abrakan nopo. Lek sinden ki ben-ben wis do ngertos piyayi ki ndelek jenengan si asing banget. Yen langsung kan nggih dereng to yen Iya. langsung. Yen lumantar YouTube niku nate. Lumantar TV nate langsung ki kados ngopo. Saiki ganti pilihan. Ngertos. Mboten milih kula. Hah? Milih kok kon bayar malah cilaka. Ora.
Kok ya? Milih kan bayar biasanya aku milih nang kono kae bayar kok. Milih kelambi, Pak. Milih kelambi. Pilihanmu ya angel semono kae coba lho. Milih jan angel ram. Aku malah bayangke lho. Paman aku tenanan bebojoan karo Mbak Pipit. Iku ora ibarat iki lele cemplung kolam. Lah kok Dadi gur munyer. heeh. Krikes ya Mas diaturke. Manut sinten aturke. Yo, sinen papat Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak Nur Azizah, siji Mbak Luki Naswa. Ya, kaya apa? Tembangi Krikes undutan sangka warga masyarakat saking Darungan Templek. Yuk, langsung Krikes Mas, dados. Nembangi apa Mas Uncak? Gigis. No. Grigis. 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 Mbak Sulis, Mbak Lilis ngatu kan nduk? Presidene Pak Mentai wayu daerah. Wis pokoke tak golek kowe tekan kene seneng tekan omah selalu mbayangke ngono pokoke. Tekan omah senep. Lah kok Kleroki wong wedok. Nah, ning tengah ben adil, tengah. Bulan tengah? Matur nuwun. Ya ampun, ini apa lucu sekali. Seperti boneka toh? Iya. Aduh. Lucu dan ipel-ipel. Iki rusuh iki sing den iki. Kamu itu loh ipel-ipel. Orang Yo. bayi. Ya wis Gemes jadi Mbak ping pindho wae ipel-ipel lah kuwi. Ya kan Cilik gemes. ipel-ipel, aja ping pirang-pirang. Kok dadi rusuh engko. Lah kan saking gemesnya aku tadi ipel-ipel. Ih, ngono loh. Ya ampun. Ini namanya siapa ini? Namanya? Iki nanti akar anu gua sampah saya ojo. Ini Ora. ada nyawanya loh. Iki wong loro ini kita sio-sione ra to iki. Loh ini ora loh tanda sayang. Enggak tanda sayang ini. Tanda sayang kok dicangkik. Apa ben seimbang Mas Uncak? Pripun? Ketinggiane ben seimbang. Oke. Ning kene ning kene. Anten pundi? Kene. Oh sama ditetekne wayang ngarepane. Ini. Dadeke wayang opo? Wayang itu seneng kok. Ora. Enggak sama kan bagus kayak Arjuna toh. Nanti pae wis manut ta pae kena. Diwarai Mas samane diwarai iki. Pak Cili oh bobot ya Pak. Bobot. Ipel-ipel kuwi yo munggah ning kono. Amit sewu nggih, Pak. Ora apa-apa wis kaya anakku lanang kuwi iki. Ya. Pripun? Ala gede. Iya, Ala awas. gede. Ala gede. Ala Nah, ngono malah Masya Allah, gantengnya sayangku. Aku dadi kualat iku malah. ya ora apa-apa enak walate. Jenenge dalang ki ibarate Gusti Allah katon le. Iya, tapi Nah. tak keparenke kowe ndak apa-apa. Nggih, amit sewu nggih, Pak. Nah, wis uluk salam ngono. Ngaji sik.
Ngaji napa? Ayo ngaji pumpung. Nek ngaji ki nganggo wudu lho Mas. Wah, Oh nganggo wudu to? ngapuraken sembah kula kunjuk paduka ndara rucek. Iya ya ki lho, patih. Bestak. Hah? Patih bestak. Bestak. Ana ajeng wudu napa? Pak Minto kok udu betot ta? Ora. Oh ngene Jarene kon wudu. Lah nggih, lah niku prak nggih semacam pancuran to. Ora penak blas aku nang kene. Lah kok ora penak. Iki boten penak to. Ini jero kotak ora penak turu. Alah dereng wayahe. Iya, sik suwe. Sik dibutuhke wong akeh. Nggih, nek kula ketoke soben ra nggo kotakan Ya, apa. iki nek kene ngrusake gula gimbal apa gula grising? Gula Jawa. Ora, lek bangsane demet seneng gula gimbal, gula grising. Apa ngrusake menyan? Lho kula menungsane dikira tunggul. Niki kan apa niki? Kandungan kae saka kene. Wis sembarang. Kejaba ki mau apa sing sampean bawa iki apa? Sinop grendel. Ah, saiki liyane ya. Aku yakin sampean iki made in Karanganyar apa-apa iso. Sinop grendel. Kene aku ngomong sinop grendel. Heeh. Ah, padha delel apa lho. Ora apa-apa. Dobrongke kaya. Pelak gentas nggih. Pelak nggih Mbah nggih. Wau kan slendro. Slendro sik pengen melok. Lah wau kan slendro. Lah yo pengen melok apa piye? Pelak gentos to. Ah. Pelak-pelak. Aja nguyuh lho. Mboten pun beto pempes kok. Nek kula ampun didadekke wayang tengul lho moh kula. Gak. Wak anu ngeten mawon. Nah, wayang tengkulku malah. Risi. Heeh. Rogoh kok ngisor. Dan dalange kae ora apa-apa. Hah? Piye Mas? Ngiwak-ngiwake pas ngono pengen dadi wayang bola dirogo ngisor sing rogo lanang moh. Awas nanti bolo. Wong ayu. Wah, janela. Sing ndi Mas iki? Gandrungan kok adoh irang lho. Ora apa-apa. Ha iki digandrung yo kena padha karo bibit. Nah, wis. Kita anggap bibit kono. Nah, wis. Lek nyandang kuwi lho aja kuwi lho. Aja pas godone Mas. Lek Sing kok candak ki lho apane kuwi? Lah, Lah pripun? lah. Kene dadak ndungkruk kok. Mbok sak keneke wae. Pepujane ati. Lah iki wani ngambung lho iki. Wah. Wani yen iki kulit men. Apa rugi lho Mas? Aku Rugi lho, Mas. kandang ki kulit palsu lho. Lah ya nek kene lho enak sekali. Alah asli ya kulit ya ngono 20 tahun kas yo kisut. Wis lek pancen rugi medun liris gandrungan. Yo, kadone ngene. Ala ketate. Ayo. Ayo. Lagi munggah sedilit lho. Lho, bayare titik muka yo titik. Nah, wis. 50. Iya, kepitas niku nek Pak Minto kepitas lho Mas. Anu mriki mawon. Pempese kok yo kandel. Cilik jalan. Ya sini sayangku. Asli Pak Minto penasaran no. Nah, penasaran no ya coba. Ibaratnya mbok nom karo mbok wek ngono lho Mas. Nah. Berbagi hati harus adil. Piye tak kok meni Mas? Loh, Loh. Kok apa yang cepet mlakukan. Urung teko ngisor. Teko ngisor. kita masing tengah-tengah kene Masane gongkek-gongkek. Jadi mau sempat nyayang bathuk ning kono ya diceket caket karo wong ayu ya kudu nyayang bathuk. Pepujane. Nah, disayang. Upune Ati. Pun piye Mas? lumayan lah. Kok lumayan tau iki wis tak usahakan dengan sepenuh hatiku loh. Iya, nah tanganku dhewe lho. Kaya ngene wong nandang Piye Mas? asmara.
iki lho ngesuk ae iki lho. Ngapa to, Mbak? Aja mengganggu Aku to. gak ngapa-ngapa loh, aku dari tadi diam loh. Jatahmu kok keri. Mbok nomsek, mbok Mbok nomsek lah. Mbok tuwa keri. Keri mbok tuwa ki kari ngoseri basem. Apa to, Pak? Lho. Lah awakmu keju sing mijeti karo ngolesi basem lah mbok Mbok tuwa. tuwa, oh mandan. Apa to wakku Anak cecak kelo cecak. Pundi? Lah ndangak kuwi mau. Lah aku pengen roh irunge ya. Dewe Ambok sampean ki dedeke kurang dhuwur Mas, tapi suarane sampean ki becik tenan loh Mas. matur lho Dek. Wis ngelem suaraku. Matur sembah nuwun. Ora ana wanita liya sing ayu kajaba ya mung bojoku. Lames piye? Lames sih. Dia ini ngomong karo aku jare cintamu gerenggo aku saiki kok gone mbok malah koyo ngono. Piye to Mas, wis Ora sayang sama- aku saya sayang karo aku apa sayang karo Lilis to jane iki. Ya kan mbok tuwa karo mbok enom. Mbok ya sing rukun nyapa to? Sepete kan adil. Kowe kurang adil, kowe golek liya ora apa-apa. Ngono ya. Apa karo Mbak Minto gak apa-apa. Paling ya golek Lah kok malah koyo ngono kudune kowe iki lek aku karo wong liya iki kudune kowe iki nesu. ora kok nesu kan melu ngragati ngono lho. Aku dhewe ngragati ra kuwan. Berarti Kowe- ngenteng-ngentengi gaweanmu. Nah, to. ngenteng-ngentengi gawean kowe diragati Mbah Minto gelem mo. Paling yo gur keturune lho. Sia-sia kuwi. Pengen. Gak, Dek. Aku aku lek sampean merayu-merayu Mbak Sulis ngono kuwi aku cemburu, Mas. Aja nesu to. Gak suka aku. Mas, Wah. gak aku tak adepi bakal leknya. Aja to, Dek. Ngono. Dek, jeneng kuncek kok mbok celuput to, Dek. Kok tut to? Lah putut lho. Terus sampet lho padahal masih iki mau. Oh, ganti tit lho. Do dewa Jawa Takung welas sono mrewa mami. Lah yo karo ngrangkul to Mas, ben ketok kasih sayange. Boten sang ngrangkul, Pak. Disunting kok ngarep, engko ditonton nggo TV, malah ora dikira ngrangkul. Lah ngopo? Malah dikira ngrowok malahan kok. Kan Ya ora kono apa. ra ketok. Lah tanganku yo ora cukup tekan kono lho, Pak. Lah wong ngerokok ya tangan ya sak ngene. Lelah, nyepelekne, ngentengke, nyoba ye. Rumangsane. Sampean sing tangan kono aku sing tangan kene sing metu ali-aline, Mas. Mbak. Kowe kok ya kowe iki sinden kok gento to Pi Elis. Ngapa? Kowe yang maling ali-ali bareng iki lho. Ora apa-apa to, ali-ali lek nggo aku iki kok ya. Lho, Mas Untek iki lek adung tresno apa-apa diwehke lho. Lah iya. Tenan to Mas. Tak wehke. Malah. Kadung tresno apa-apa tak wenehke. Ya ampun Mas tanganmu apik. Ndak kena to, sekalian. Loh, masalah pirang gram, Mbak? Setengah Kita ikut. kon. Iki Mbak. Kok digawe pangannya apa? Oh, iki kok ditaleni sampeyan iki. Kegedean. Jangkrik. Masa aku Masalah wis lar-laran lho Mbak, aja ngono to, lar-laran. Kaya kegedean kaya tak kek anu ganjel ngono. Besok kapan katekan? Sik to Mas. Katekane ambune biadek ngene iki. Hah? Katekan ambune biadek. Apa nih? Apa ya toh? Oh iya. Aku dhewe mambu abakku balik. Semaput lho. Lek pas ini arep ambruk ning Lilis saya. Ora ya ora.
gaplek gayane kaya yo gaplek. Aku karo iki jaman dhisik wis kulino amor. Tapi munimu jare ora cinta kok gaplek. Engko sesuk sing kok gaplek yo liyane barang. Ora aja cemburu. Alah gaplek neh. Coba. Aja cemburu to. Alah. Alah gayane diusapi ya. Lah tak usapi kena ilatku dhewe kok ora tak usapi. Iya Mas. Umpamano nakoda tanpa perahu sasat sarah ing Jolotri. Tibake kok ya nek balunge ya. Nek balunge ya aku. Iki apa? Kok Hah? ngapa kuwi? Ya awake dhewe iki kaya ning ngarep toko kae. Piye apa? Dadi ledeke loro nggo siteran dene sing ngatung ngene kok. Ngedol kancane ngono kuwi Mas. Tanpa prang. Oh teko iki. Nyidam sari as moro. Nah, iki bawane nganggo bawa nyidam sari, tembange digebrak sing rame. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Kurang rame. Napa? Kurang rame niku nutuki drum. Napa nutuki panci. Lah, Niku sing rame ngono lho. Sing rame. Nah, Demo, Pak. Ya, nyidam sari ndak apa-apa, tapi langsung dindangke. Ya, kaya apa? Ya. Yeah.
goyangannya Mas Uncek, Pak. Nah, piye coba? Kira goyang pensil ya. Aku kan neroke gak iso. Piye jogetnya piye coba goyangannya piye? Piye, Pak? Tipe ngono Mas Niko coba. Tipe ngono. Ayo kaya mau lho. Piye, Pak? Piye? Wah, jangan apa tenan iki. Apa itu, Pak? Ape. Kowe rasa melu-melu ngono ya. Nyapa to? Lho wingi tanggapane Jawa Tengah ngono nggo subalan kowe mislino subalan. Kowe ki padha ke apa subalan. Asli to? Gak. Mbak Sisa karo Mbak Luki karo Mbak Diah lali janjine. Nah. Sinten Coba tambah sinten iki, Mbak? Mbak Luki, Mbak Diah karo Mbak Sisa. Mbak Luki, Mbak Diah, Azizah. Heeh. Azizah. Mbak Sulis Sampean yo karo Mbak. Dari sini sinden rodok ning mburi, Mas Untuk ning ngarepe. Nah. Ingat dalah. Jadi cah cilik siji dimong sinden 5. Malah kaya wong angon. Ya, coba lali janjine pimpinan karawitan Uncek Budaya. Ya. Sulit ngaji. Janjine kantor warung bakmi. Manis manis.
Mas Uncak iki mau? Niki wau mangkeloni aku. Hah? Garepe mangkeloni aku. Niku apa? Mangkel aku mangkel. Oh, ganti toh. Hah? Gantos toh. Krungu sampean apa? Mangkeloni aku. Wah, iya. Nah, Rasane kok pengen dikeloni terus iki. boten. Nah, iki ana kudutan sing sangka darungan sing saka templek Mas Uncak. Saking templek ngersaken. Ngersake selintutan. Nah, Sampeyan karo Mas Gembos ya? selintutan kali Mas Gembos. Karo Mas Gembos. Heeh. Wis sindene ya loro, sampean duwe gandingan, Mas Gembos duwe gandingan. Nggih, dadi Kowe milih gandingane mesti gede dhewe apa sing cilik dhewe? sing gedhe mawon lah. Heh? Sing gedhe mawon. Sing gede Mas Gembos karo Widya. Nah, nggih. ya. Dadi uncek Gembos ngono. Ah. Diuncek terus Gembos. Uncek Gembos, iya. Ya. Langsung Mas, dadi yo kaya apa? Selintutan pundutan sangka rombongan templek darungan. Yuk. Ayo Uncak. Oke. Pak Widya. Pak Uncak. Wong lanang akan dipikir. Ya turun Bang Lanjar. Ini terus saking dalam.
lagu tahun pinten nih? Ate rapal. Mboten apal kok lari aku. Iya. Iki nek pundutan gending Mas Ucek ning sadurunge kula tak tekok. Takok bab menapa? Selama panjenengan berkecimpung ning budaya mrigine ning wayang kulit sebagai bintang tamu. Nggih. Keluh kesah paling berkesan senenge ning endi, susahe ning endi? Senenge niku nggih saged srawung piyayi kathah. Heeh. Saged pinanggih piyayi kathah bisa ngerti alamat desa ngendi wae. Ah, iya. Niku senenge niku. Saged nguri-uri kabudayaan Jawi. Senepe niku enten senepe. Piye? Kula anggar pas enten nggih lapangan ngenten niki. Lah kula kan saleh enten buri mriku. Enten buri mriku kan petengan niku. Yeah. Kula ndodok tibake nggo nguyuh wong aku dikira dugel apa piye raro. Jadi dikira dugel-dugel kayu terus kuyuhan. Sampeyan terus piye ngono reaksine? Aku wong Pak, aku ya ngono. Dadi ra sida langsung lunga. Heeh. Wis batu lerek. Iki nek pundutan saka Bapak Sutomo Pak Tomo saka Ringin Bagus. Nggih, ngatsaken ngersake Roro Jonggrang apal ra? Roro Jonggrang. Oh, kula to. Roro Jonggrang to. Iya. Mboten. Lho. Lah senutan ndak apa Roro Jonggrang buncine terus apa? Napa ne? Buncine. Bucine? Buncine apa lek kok ndak busine krungune. Busine entak ngupil lho, Pak. Roro Jonggrang. Nggih. Pun manut kalih sinten monggo. Yo, salah siji Roro Jonggrang. Nggih, ugi kakentunaken dumateng monitor live streaming nggih, Pak nggih. Iya, Mbak Mita. Nggih, sing live streaming menika Mbah Warino sing wonten Jambi. Ya. Iki ugi mirsani mau WA. Nggih. Ya, kok Pak Tulus sing saka Pati sing punya angkringan selalu monitor. Ngaten. Terus Mas Nugluk Solo. Nugluk Solo. Iya, mirsani Nobar. Nggih. Channel YouTube-ipun Ki Minto Darsono. Ya Cal. Dipatutke sampean Bandung kene Roro Jonggrang. Aku Bandung Bondowoso. Apa anak Bandung Woso Tugel iki? Ora apa-apa. Aku banting ya. Iya. Bandung banting. Jonggrang ya. Hei, Jonggrang. Nyaket toko kakang. Mas. Waspadakno. Prajuritku wis kalah, wis mati kabeh. Mung garis liramu Jonggrang. Laden ana brantanipun kakang Yayi. Aku ora sedih karo kowe. Sebabe apa kok ora gelem karo aku? Kowe njaluk apa bakal tak turuti Jonggrang. Mergo kowe mung setugel Bandung. Ya kok tak sambunge. Mergo kowe kurang gedhi. Kowe dijaluk gedhi. Dipun lengopet. Piye Jonggrang? Manuta tak pek garwa tak mulyakne. Dadi prameswariku. Aku ora sedih. Gelem mo Jonggrang. Aku ora demen karo kowe. Lho, suwe-suwe kan yo gelem. Tresno kowe gak jalanan saka kulino. Tapi aku gelem, tapi ana syarate. Syarate apa? Jonggrang. Apa kok? Dene ngono aku. Kamu ya Bandung wis ngempet tok ya. Aetok yo. Aku gawekno candi. Jaluk Candi sewu. Candi sewu kecil Jonggrang. Sewengi lho. Candi sewu sewengi kudu dadi. Sewengi kudu dadi jalukmu candi sewu. Candi sewu. Bakal tak lakoni, bakal tak turuti panyuwunmu Jonggrang. Waton kowe gelem dadi bojoku. Wis to waspadakno. Coba buktekno. Wis to tak buktekke kowe jaluk candi sewu. Iya, bakal tak lakoni Jonggrang. Dulur-dulur ewak-ewak otakku gawe candi
ayu-ayu tanganmu mampu ngobet to. Kowe mbok tak kenek. Gila Jograk waspadakno kae Candi Sewu wis tak turuti saiki gari kowe manuto tak pek bojo ya Jograk Coba hitungan dhisik candine wis genep 1000 apa durung? kowe kok ora percaya itungan do candi sing sebelah kono 100 sebelah tengen Jajal kok kono ya. nah Hei. 100 100 200 200 400 400 600 600 800 999 kurang siji kurang siji Jograk kurang cangkepe ya kowe Jograk iki dadi patung Awas dadi watu. kowe dadi watu dadi patung Nah, nah coba dituthuk dadi watu tenan apa ora aku enek sing empuk. nah urung garing iki Pak Nah, kuwi tutuke kuwi. Oh. Nah, coba. Nah. Dadi watu. Pun dadi Enak watu. sing empuk apa ora? enten sing anu gebes kok niki wae mak cesonan mawon Nah. nggih pun niki Rara Jograke wis dadi watu eneng kene ngewe-wehi bilih Yo. Dijunjung no. boten kuat to anu nek gebes kula le Timbange wewe dijunjung. lah nggih mang junjung kula boten kuat kok Lho. Wong lanang ora kuat junjung. boten Ya, tembange Rara Jograng Rara Jograng dados. wis lagi salah kece Thank you.
Maturun. Nggih. Kok ada malah nom? Oh iya ketemu jonggrang ki mau. Dadi tok jamu malih. Pripun, Mak? Mboten pripun. Lha piye ta ki? Kok terus ditutup kayane ki? Sampun mantun niki. Empun to? Nggih. Nggih empun yen wonten. Monggo pundi? Wangsul. Masuk teng pundi lho? Pundi-pundi mriku. Kok pundi-pundi mriku ki aku apa kere ngono ya? Kok pundi-pundi mriku? Teng Baladewa nggih Hansal. Baladewa? Nggih. Aku pilih bolo ae. Apa? Aku radong aku iki. Mbon, monggo. Nggih. Kalajengaken lakonipun. Nggih. Koko sing Koko sing